Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu salasuna utawi iki iku hadis kang nomor 30. An Amir bin Rabi'ah saking Amir bin Rabi'ah. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Annahu sak temene kelakuan iku kala dawuh sinten Kanjeng Nabi. Idza mata arikalane mati sapa al-abdu kaula wallahu utawi Gusti Allah iku yaklamu dat kang ngawruhi minhu saking abet saron ing tingkah elek ing abet maqala lan ngucap sapa annasu manungsa khairon ing bagus yaqulu maka ngendika sinten Allahu Gusti Allah taala lil malaikati maring malaikat ishadu nyeksanana sapa malaikat qad qabiltu temen wis nrimo sapa ingsun saha datang ibati ing saksine kawula ingsun ala ngabdi ing atase kawula kang meneh wa ghafartu lan wis ngapura sapa ingsun li ngabdi maring kawula ingsun mangilmi sertane sifat ngawruhi ingsun bihi kelawan abad hikayatun utawi iki iku cerita fi zamanil awali iku tetep ing dalam zaman awal kana utawi ana rajulan wong lanang iku sahibul khil mongkang tukang ngapusi fayu sama mongko diarani sapa sahib khil bi ismihi kelawan arane sahib khil faqalu den ngucapake apa ismihi fulanat torori ing aran fulan toror wakana lan ana sapa toror iku yadkhulu melbu sapa toror asauqa ing pasar wayah dangu lan ngapusi sapa toror anasa ing manungsa wayah hudu lan marani sapa toror rajulan ing wong lanang min ahli ristaki saking ahli desa saking wong desa wa yusallimu lan nyalimi sapa toror ngalaihi ing atase ristak wa yusafihuhu lan jabatangan sapa toror hu ing ristak wa yaqulu lan ngucap sapa toror anta utawi sira iku sadiku abi kancane bapak ingsun wa uridu lan ngarepake sapa ingsun an udifuka ing yento nelaktir ngebosi sapa ingsun ka ing sira al yauma ing mengkene dina bayakulu maka ngucap sapa arrajulu wong lanang ana utawi ingsun iku la arifuka ora ngawuri sapa ingsun ka ing sira wala arifu lan ora ngawuri sapa ingsun waliduka ing bapak sira wakana lan ngucap sapa toror wakana lan ana sapa toror iku yakulu ngucap sapa at-tororu toror qad kuntu temen ana sapa sira sapa ingsun iku sadiku abi kancane bapak ingsun palangan laka mongko menawa utawi sira iku nasitun wong kang lali wama lan ora nasitun lali sapa anak ingsun fayaqulu lan ngucap sapa toror udifu utawi nelaktire ingsun ngebosine ingsun iku lillahi krana Allah taala wakana lan ana sapa toror iku yadkhulu melbu sapa toror hanutar rawasi ing warung mangan wakana lan ana sapa toror iku yastari jumuk sapa toror arok sa ing sirah wal khubza lan roti wal at'amata lan panganan kang meneh wakanat lan ana apa ngadatul baldati adate ikilah daerah
iku la yuaddi ora ngawiti sapa al mustari wong kang tuku astamana ing rega ila ba'dal akli angin ing dalem sakwise mangan. Falama aklat toami maka semangsane mangan panganan walam yapko falama aklat toami maka semangsane mangan panganan sapa toror walam yapko lan ora sisa illa lukmatan angin sepotong au lukmatani utawa rong potong karena ana sapa toror iku yahruju metu sapa atororu toror li'an latal bauli krono arai muyuh au jilati utawa alasan ufro kang meneh. Wa ida aroda ari kalane pengen sapa adaifu wa ida aroda lan ari kalane ngarepake sapa adaifu wong kang den bosi al kharaja ing metu rukana ana iku yakudu nyeluk hu ing daif sapa rawasu al rawasu bakule wayat libulan murih sapa rawas minhu saking daif samana roksi ing regane sirah wal at'ama tilan panganan kang meneh. Fayaqulu lan ngucap sapa dhaif ana utawi ingsun iku dhaifun wong kang den bosi fulanan ing fulan. Fayaqulu lan ngucap sapa al-rawasu bakul ini sak temene ingsun iku la atri ora ngerti sapa ingsun man utawi sapane wong iku adhaifu wong kang den bosi waman utawi sapane wong iku almudifu wong kang sing ngebosi. Fala buddha mongko wajib li keduwene ingsun apa min samanil at'amati saking regane mengkono panganan. Wa amroti wa amdi ain mental memzat udot ngunyang itu sisa menghabiskan masa mangan ngunyang habiskan wa amdo lan ngentekno sapa toror amrohu ing umure toror ala hadil khilati ing atase ikhlas tingkah ngapusi. Falama marat mongko semangsane loro sapa atororu toror maradul mauti ing lorone mati istajaro mongko ngongkon sapa toror memperkerjakan sapa toror rijik laini ing wong lanang loro kulo wahidin ing dalam saben-saben wong suci minhuma saking rijik laini rajulaini bidinarin dikai kelawan sak dinar wa akta lan ngekei sapa toror lahuma maring rajulaini dinaraini ing rong dinar. Wakola lan ngucap sapa toror ida ana arikalane ingsun iku mutu mati sapa ingsun fakulan mongko ngomong sapa sira loro sapa sira rajulan khalfal janazati ing mburine jenazah ingsun nangam ngucape nangam iya ar-rajulu utawi wong lanang hada ya rajul iku kana ana sapa rajul rajulan ing wong lanang iku sholihan soleh muhasinan tur loman
rukalan ojo ninggal sapa sira rajul loro ni ing ingsun hatta tarjia sehingga mari min dafini saking ngubur ingsun. Palama mata mongko semangsane mati iku kana palama mata mongko semangsane mati sapa Toror kana ana sapa rajula ini iku yakulani ngucap karone kholfa janazati ing burine janazahe Toror ngucape nangam iya ar-rajulu utawi wong lanang hadaya rajul iku kana ana sapa rajul rajulan ing wong lanang iku sholihan wong saleh muhasinan hale tur loman hatta faragu sehingga mari minat dafini saking ngubure Toror waraja'u lan bali sapa rajulaini wadakhala lan lebu sapa al malikani malaikat loro bika berihi ing dalam kuburane Toror Liyas alahu krono arai nakoi sapa malaikat loro hu ing Toror fasumia mongko den krungu an nidaa ing suwara fakola mongko ucape swara utruka ninggalno sapa malaikat loro abdi ing kawula ingsun innahu sak temene abdi iku ngasa urip sapa abdi bil hilati kelawan tingkah ngapusi wa mata lan mati sapa abdi bil hilati kelawan tingkah ngapusi ghafara wis nyepura sapa ingsun litorori maring Toror bisa hadati kelawan nyekseni syahidaini ing panyeksen loro wa ing kana lamun ana sapa Toror iku makjuraini wa ing kana lamun ana sapa syahidaini iku makjuraini den suwak karone den kongkon karone. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang nomor 30 ini menerangkan tentang memuji jenazah. Ketika jenazah sudah dimandikan, disolati, ketika akan diberangkatkan ke kubur, biasanya seorang ustadz atau mudin di tempat daerah itu akan bertanya baik buruknya jenazah. Nah, di sini dianjurkan untuk memuji jenazah. Di hadis ini disampaikan, diriwayatkan oleh Amir bin Rabi'ah bercerita Kanjeng Nabi dawuh idamata Abdullah, ketika ada seseorang atau abd kaula itu meninggal, dan Allah itu maha mengetahui tentang semua kejelekannya, dan apabila ada salah satu orang yang menyaksikan atau menyekseni menjadi saksi kebaikan orang tersebut, maka Allah akan berbicara kepada malaikat-malaikatnya bahwa Gusti Allah sudah mengampuni segala dosa-dosanya dengan segala sifat yang diketahui oleh Allah, karena ada seseorang yang bersaksi tentang kebaikan orang tersebut.
diceritakan pada zaman awal, di zaman awal, pada zamannya mungkin awal sahabat, ini ada seseorang laki-laki. Seorang laki-laki ini sukanya menipu, suka sekali menipu di pasar-pasar, sampai seorang laki-laki ini disebut sebagai fulanu at-tororu, fulan si penipu. Nah, suatu hari teror ini pada seperti biasa, dia ini mencari target atau mencari sasaran untuk ditipu. Nah, adalah seorang orang yang jauh dari desa, ahli ristok itu datang dan teror mendatanginya. Memang teror ini kerjaannya menipu orang-orang yang jarang yang biasa di situ. Sampai terkenalnya kalau orang di situ, mungkin kalau di pasar sudah mengetahui pekerjaan teror yaitu menipu. Jadi yang ditipu-tipu adalah orang-orang jauh seperti ahli ristak, orang yang dari desa. Ketika orang dari desa itu, laki-laki dari desa itu datang, teror pun langsung menghampirinya, mengajak salaman, terus berjabat tangan, dan teror itu berkata, sesungguhnya kamu itu saudara bapakku, kamu itu temannya bapakku, dan saya ingin menraktir kamu, ingin ngebosi mangan dina iki. Rajul iku mau sing ora kenal teror, gak kenal bapaknya teror pun berkata, saya tidak mengetahui kamu dan saya tidak kenal bapak kamu. Teror pun berkata kembali, benar, kamu itu saudara bapakku, mungkin kamu lupa, tapi saya ingat bahwa kamu itu saudara bapakku. Dan teror sampai bersumpah, saya mentraktir kamu karena lillah, karena Allah Ta'ala. Karena mungkin teror sudah sumpah, makanya orang yang dari desa, rajul yang dari desa itu mau diajak masuk ke warung makan. Di situ diceritakan teror mengambil roksi, kepala, entah kepala kambing atau kepala apa, dan juga mengambil roti dan makanan-makanan lainnya. Dan adatnya di negara itu, di kota itu, adatnya itu makan dulu baru bayar. Kalau sekarang kan banyak kafe-kafe atau rumah makan yang saat pesan itu bayar dulu sebelum makan. Kalau di adatnya di kotanya teror ini makan dulu baru bayar. Ketika sudah makan, ketika makanannya tinggal satu potong atau tinggal satu suap atau dua suap, ini teror ini izin untuk kencing atau izin dengan alasan lainnya. Dia itu pun pergi. Mungkin sudah lama ditunggu teror gak kembali, orang dari desa pun ingin juga pergi dari warung tersebut. Ketika dia pergi, dia dipanggil oleh penjaga warung atau tukang kasirnya. Bayar dulu mas kalau mau pergi, mungkin begitu. Orang dari desa pun bilang kalau dia itu ditraktir oleh si fulan atau si teror tersebut. Tapi tukang kasir pun berkata kalau saya tidak mau tahu siapa yang mentraktir, siapa yang ditraktir. Yang saya tahu adalah siapa yang membayar makanan ini. Begitulah cerita trik-trik teror menipu di pasar. Sepanjang hidupnya teror dihabiskan dengan cara-cara tersebut atau cara-cara menipu. Suatu ketika saat teror itu sedang keadaan sakit atau sakit parah mau meninggal, teror itu mempekerjakan atau menyuruh dua orang laki-laki. Per satu laki-laki itu dibayar 1 dinar. Jadi dua orang itu jadi 2 dinar. Disuruh apa? Ketika laki-laki dua tersebut disuruh, ketika teror nanti sudah mati, dia disuruh berjalan di belakang mayatnya teror atau di belakang kerandanya teror, terus disuruh bilang nangam rojulu hadakana rojulan solihan muhasinan,
disuruh bersaksi bahwa Toror itu orang yang soleh dan orang yang loman, atau orang yang loman, orang yang dermawan. Dan disuruh jangan sampai berhenti berkata tersebut sampai Toror itu selesai dimakamkan. Dan betul ketika Toror itu sudah mati, dua orang laki-laki yang dibayar Toror itu melakukan hal tersebut. Ketika Toror mati, di belakang keranda orang dua tersebut bilang, berkata, nangam arrojulu hadakana rojulan solihan muhasinan. Benar, orang laki-laki ini adalah orang yang soleh dan loman. Sampai selesai Toror dimakamkan. Saat semua sudah kembali dari kubur, datanglah dua malaikat mendatangi kuburan Toror untuk menanyakan, untuk bertanya perihal pertanggungjawaban Toror selama di dunia. Tapi saat kedua malaikat itu belum masih dalam perjalanan, masih mau ke kuburan Toror, ini ada seruan atau ada suara yang terdengar, dan itu suara itu menyuruh dua malaikat ini untuk membiarkan Toror atau hamba tersebut, dan berkata, asa bilkhilati wa mata, bahwa Toror itu sepanjang hidupnya adalah menipu, bahkan saat mati pun dia menipu. Tapi Gusti Allah, atau yang berbicara di sini jauh, itu Allah mengampuni segala dosanya karena adanya dua saksi yang bersaksi bahwa Toror itu orang baik, meskipun saksi tersebut dibayar atau suruhan Toror. Jadi intinya ketika ada orang mati sebelum dimakamkan atau sebelum diberangkatkan ke kubur, itu biasanya ada mudin atau ustadz yang bicara atau yang menanyakan hal baik atau jeleknya. Biasanya kalau di daerah saya itu tanyanya saya atau awon. Kalau perlakuannya jelek kepada kita, lebih baik kita diam, gak usah menjawab kejelekan. Atau ketika apabila kita tidak tahu kelakuannya dia selama di dunia, bilang aja kelakuannya itu baik. Mungkin sekian keterangan dari hadis yang nomor 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.